Bismuka Suro lan Trigongga seri 3. Iki ana wanara kang ulese putih sumalana ngono pangarepanku, kowe kuwi sapa? Pitakone Dewi Ganggangwati. Ibu kula pun Trigongga ibu, pangucape Trigongga. Kosek kowe nyeluk aku ibu. Bu, iku ketemu pirang perkara aku durung tau anuh kelawan kowe. Aku durung tau ketemu karo kowe apa meneh nglairake kang wujude kaya kowe Trigongga. Pangucape Dewi Ganggangwati. Lajeng sinten kula menika? Menih saking pangandika paduka kula wau putra paduka pun kakang Bu Bismaka Sura menika putra paduka kalan Dasamuka. Kula ing mriki nggih madosi tiyang sepuh kula menika sinten. Kula wanara kelayang kabro kanginan ingkang ugi madosi bapa biyung ingkang nglairaken kula menika. Pangucape Raden Trigongga. Hei Trigongga, aja gampang nyebut aku kakang.
Aku ora rumangsa duwe adik kethek kang kaya kowe. Aku iki anake Ratu Ratu Ngalengka Dreja Prabu Dasamuka. Aja ngaku aku menawa kowe kuwi adikku. Pangucape Bu Bismukasura. Kakang, aku melu kowe kakang umpama aku ora tok aku adi lan ora diaku anak kelawan ibu Ganggangwati aku trimo. Kang Baku aku bisa melu kelawan kowe kakang. Pamintane Raden Trigongga. Trigongga, yen mangkon aku pancen ora rumangsa duwe anak. Kowe Trigongga nanging tak lilani. Kowe dadi sedulure Atmajaku Bu Bismukasura. Bisa kanggo kekancan ing antarané Trigongga lan Bu Bismukasura. Pangucape Dewi Ganggangwati. Mekaten dawuh paduka Kanjeng Ibu kula namung ngestakaken dawuh pangucape Bu Bismukasura. Matur nuwun Ibu, matur nuwun Kakang Bu Bis dene aku wis tinampa dadi adhimu pangucape Trigongga.